Ndara Jreteng Kresna kakangku apa? Janaka kula wonten dawuh kala Prabu. Sabdane Kanjeng Hyang muga anetesi marang warga agung ing teladan Ndoblang sakiwa tengene. Muga antuk daya sabdane Kanjeng Hyang Saptawarga bisa dikeparengke kalih saka ing panggoda pangrencana. Muga sekatahe ngama bisa mendha lan memala sirna. Wah iya. Muga-muga tansah manggih rahayu wilujeng bagya mulya warga agung Ndoblang sakiwa tengene. Yen ngono ayo padha nyawijikake tekad, nyawijikake ati supaya dadi siji manunggal. Bisawa nyawiji tansah nyipta rasa karsane.